Masih semangat digoyang? Oke. Oke. Kalau kamu mah goyang terus. Kebelet. Air mana air? Yang penting jangan air mata ya. Mangga. Yo. Yang Mari sudah bergoyang. kebelet Goyang ini. barang BNG. HVS. Awakmu mrene yo. Pripun Mas? Ojo ado-ado. Mepeto tapi sikil liri-liri. Ben gak krungu tangga kanan kiri. Ki aku yo wis nafsu. Matur suwun. Engko bali aku njaluk iku. Baluk karo ototku padha kaku. Yen gak ngono ora bisa turu asik. BLJ. Mas, omong kurung ngono. Kata ceritane perkarane iku. Apa kuwi? Sawahmu durung kena dijabuti sing Yang apa? sukate jembrong wayahe jabuti. Disemprot ae. Mas, aku nejehatan Yang apa? ning prapatan ojo kitir jeng. Lah kenapa? Iku monoton lampu larangan. Yen mbok terjang mengko kena ilang. Goyang adik. BLJ. Iki piye dadine? Wis kadung kaya ngene. Kaya apa? Iki wis mental-mental kaya jepit sandal. Wis lusel-lusel ning jero sual asik. Kesuwen tugel apa kuwi? Aku janji nek wis mari ora lali. Tenane. Yo antekno sing jomono. BLJ. Terkejar buat link sing semuanya.
jero sualat Sakna serah betah terus paling gampang cepet no kendang gawe